Ngungurumi artine apa? Napa niku Mas kula dereng kok mudeng. Wah, swara kurang permono iki berarti artine apa? Suarane ora patek ya wis mayak-mayak lah. Suarane ora patek apik. Ning wasis iki pinter. Angungrum ki apa? Napa niku? Merayu. Oh. Suarane ndak patek apik ning pinter ngerayu. Contone pripun niku? Duh, niku nyeritakne sejarah niku. Nggih, maksudnya mosok mboten enten contone. Contone napa? Ngerayu ta? Tiyang setri tapi swantene kan biasa mawon cara mono. Cara mono. Tapi saged merayu ngoten niku lho. Nggih. Kathah to. Ning kula niku kok dereng nate dirayu wong wedok selawase urip. Iya. Masa Iya.